Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco, selamat pagi. Ketemu lagi dengan Gelap Mampar Channel. Sik toh, mamane kok seksi toh. Gila. Oke. Hari ini kita mau mbuh nganti iki. Pokoknya yang penting waduh. Pokoknya ikuti terus perjalanannya si Gelap Mampar Channelnya. Jangan lupa juga like, comment, dan subscribe-nya. Oke cok, waduh, santai wae bro. Oh. Gila angkot nih. Kalau galan ini angkot rat jelas. Serem tuh, aku ngeri tuh nih kok berkendara ugal-ugalan ini terlalu bahaya tuh. Macet bro, wis telat tenan iki kok. Ambil kiri dah, macet, males. Bebek terbang tadi. Wah, lebih sih kok kene mangkal jam piro kok lagi. Hebat men iki. Kok kawan aku ya, aku masuk terus rata kerja tenan aku iki.
lagi. This
pabrik ini gitu. Lagi masuk macet pol iki. Panaruk iki jenenge. Angger lewat ngarep Panaruk barengi pabrik mlebu barengi pabrik metu. Wis macet wis. So seharian pulen yang ngono kuwi.